Jenenge lali aku. Jenenge Joko Purnomo. Joko Purnomo iki sutradara. Joko sapa? Ngene ya. Nggih pripun? Apa? Joko Galih. Joko Galih. Galih asem. Karo benjarane kok lali. Loh, asalnya niku sok beda-beda e. Saiki diandang bagus. Wingi sore Lepo. aku lak sok deg-degan to. Lho ndoroku kok anu ngejar semen. Kenane aku ngerti ning pasar Bantul. Musuhe keronjot. Ngene ya. Pripun, Gus? Ana wigati Kang. Sampeyan ndak sinten? Oh sampe karo aku terus sampean aku ndang Mbok sing logis lah. ya le ngoten maksudnya cah cilik ngono. Ceritane rek masuk bantuane to ya. Ya udah ngene lho, Le. Lek iki tegak iki pripun? Wonten apa? Ngene ya. Nggih. Aku murah ditimbali bopo pegawan. Oh, Bapak Gedawan. pegawan. Sing wigatine aku kudu bali. Guyumu ngece, guyumu. Weh, guyumu ngece. Ono masalah apa? Saya ngono wae, aku tak guyu. Aja bakal-bakal. Aku tak sepelan saya karo pelawake. Itu kan ini. Pripun? Didhawuhi bopo pegawan seto supaya bali ning tak jenengan waktu ombo. Waktu ombo. Mergo kene wis ciut. Kene wis ciut dur kon munggah ning watu ombo. Dawuhipun Bapak Begawan menika kondur menika supados menapa? Ngadani kopi kok. Padake badal culimit kowe iki. Lah dawuhipun Iya Bali. Lah iya, Bali kan ana tegese ana. Ana wigati. Nah, wis gati. Ini ora perlu tak omongke karo kowe. Oh, iya. Wigati. Nggih. Mula Nggih. mumpung durung Pencarian kalau dadah. Pencarian apa musuh dadah. Sing ngomong ki sing ben tak rasake musuh. Arep sak nang ndi? mumpung isih padang. Nggih. Ayo. Derekno enggak. Lek ngono ku penak karo jopet to. Lek mampir-mampir aku nang yo. Nganggo topi. Ora mangke panggil stasiun. Oh, buka lagi. Bocah. Ya ngapunten kok rada minggir kula ajeng liwat. Mandek. Ya tak wedok kok. Lho iki nek lho mayangan lho. Kok malah kaya buta cakil. Mandek. Ini botolanan caci. Ora jeneng aku kamu marang sionan sampeyan kan ketemu karo kowe sapa to kowe kita apa? Oleh kemakot. Sik. Cangkeme lobok iki rasa. Tak kencenge. Mangurusi niki. Pun sepel ta? Mboten sampean. Wah, lek kula mengke beda. Wah nek niku perkarane beda. Dadi nek karo kula pun Gesti. Sampeyan kok ten mriki to? Alah, sampean kaya goleki tekan iki. Kula ora goleki sampeyan. KTP kula pundi? Apa KTP ku? Oh, enggak KTP disita. Hah? Lahir nang nggo dhuwit aku. Duwe warung rokok. Le. Wah, aku njaluk tulung ditukok rokok. Ditukok rokok. Jenengan putra kula tok ada banget. Sing kira-kira Mboten napa-napa kula ajeng liwat mawon. Aku pang liwat kok enak liwat ya. kene tuku kira-kira nang kidul. Ngono lho. Jenengan ajeng tuku diliwat niki. Ya liwat pokoke. Lho, kalem pun tujuane ngoten lho. Tujuane Ini kok ini. aku Nek sing jenenge serundeng. Wis njaluk tintingan, cok tintingan. Niku mlebu teng lakon serius. Seko dagelan dadi macak ro. Ngomong ini. iso
aku. Roll depan, roll belakang tuh. Ini koprol. Nek pun tung. Paman. Kosek. Jadi Mulai. Anu udah emiling sini. Boleh. Ini ada apa ngeten? Arep gandrung. Di sini. Keduren lagi. Nah. Gundul sampean ki yo ditutupe. ya ora kaya ngono kuwi. Mboten kula niki nek Aku ki ditepongke apa piye ngono. alah kan dlepungi. Lha kuwi piye ta? Aku ditepungke. Kowe tak paham sing ditepung dikenake. Panjenengan kok sinten lan badhe tindak pundi? Mbak pun Mbak Ayu. Iki lah kemenake panjenengan kok sinten lan badhe tindak pundi? Tindak pundi. Iki mbok ya tenanan to. Nggih niki Gus jenengan. Kula niku nek karo wong wedok lho niku iki. Oh nggih. Ketoke ngomonganmu ta iki. Kula sing ngomong dhek niku. Ada nang Aku ki pengen ngerti, pengen tepung, pengen kenal. Niki niku ngomongan kula. Jenenge sapa? Joko Purnomo. Joko Galih. Joko Galih. Iki. Nggih. Joko Jigalih. Joko saking Watu Ombo. Saka Watu Ombo. Nggih. Oh, Ombo piyambake. Aku nemen bareng sing ombo-ombo. Bare kok muni Watu Ombo kok jero. tegese kuwi pancen aku goleki sing jenenge kademangan Watu Ombo. Ora. Nek ngono ra cocok ta iki. Lah nggih cocok. Watu Ombo. Ya panjenengan kok sinten kok madosi kademangan watu Ombo? Nggih, mila-mila menika kepengin madosi wonten Bu, bojomu lho Bu nek kene roman Bu. madosi kademangan Watu Ombo menika. Panjenengan mangertos? Ya ngerti. Ayo. Kowe iki jangan ngomong. Loh, bareng. Putri ngerti? Ya. Watu Ombo kuwi. Yus, nek roman iku tenang to, aku ngoten apa nggih-nggih. Nang mriki iki lho. Misale ini lho. Nggih. Mulai kacun pamunten wis. Sampeyan sing Watu Ombo. Diajeng. Kan Mas. Diajeng. Aku tak sepak kowe. Tak den kaya. Mantep Yen ya. Pak Kapusut menika sinten to? Menika ingkang ngamanipun. Menika abdi kula kah. Oh, Abdi. Dene ning Batur. Loh, Nyepeleke. lek mboten nonton Batur niku metu sing blen amben sampeyan. Sang gula mentah upakara iblis iki. Ora kok iblis. Baguse niki. Aku tak reban sedelo. Wah, nggih monggo. Aku daluk tulokno sengkeken ngene Mbak Tutuk. Oh, siap nggih. Ya, Nah, Pak Tutuk es. Panjenengan kok sinten? Kula sekar. Lah saking pundi? Oh, namung saking dusun kemawon. Saras Kusuma. Bukan Kusuma. Saking gunung Pak. Oh, gunung kidul. Dipun tepangaken kula menika Joko Galih. Nggih putra siswanipun Empu Seta wonten ing Plasa Putih. Oh, ngaten nggih. Wah, kok keleresan ngawinaken nggih. Panjenengan mestinipun mangertos wonten pundi dunungipun
kademangan patu ambon menika rak cedak kula putih menika to. Lah, Dik. Keren aja. Jadi pengen agak. Masa ini gitu lho. Terus sak. Supados menapa menika ngguyu kok Mergawani aku lho. Bayangan ora kok. Lho iku menawi ngaten panjenengan ngetos wonten pundi papanipun kademangan watu umbul. watu kok malah kaya robot. Kaya wong lara mumi gitu. Panjenengan menika piyambakan wonten ing tanah alas menika. Nggih. Napa boten madre? Boten nonton kancane kula. Makin nek ditokot kewan galak kados pundi. Kula boten wedi nek kewan galak. Iya deh. Nek wong-wong kaya lho sing wong loro nika kula malah wedi. Apa boten-boten apa to? Kula mek nganu dilatih lagi. Nembe sepisan niku kula tumrap panjenengan. Wonten ing manah kula kok ngrasaken deg-degan kados pundi ngeten. Ngaten menika. Menawi panjenengan deg-degan kula ya deg-degan lho. Ger Joko Kali. Cek gandrung ger. Penonton wis bingungi ger. Ana jroning manah kula wonten raos kados pundi boten dipun saged dipun kandhakaken. Kula ngantos kehabisan kata-kata. Kula ngantos kehabisan kata-kata. Boten kabasa kemawon supaya Yo. prayogi ngaten. Tak jabel basaku Yo tak jabel basaku. basaku marang sliramu. Tak jabel basaku marang sliramu. Supaya awake bisa cecaket. Supaya awake bisa cecaket. Ora ono bedane Ora ono bedane. Cangkemmu sampeyan ora. Ira lho kok dikte. Kalau wau batur-batur panjenengan menika dipun cencang langkung rumiyin. Ya niku kados mekaten niku. Sampun ical kok menika. Nggih. Estunipun manah kula niku ngraosaken raos tresno. Jenengan meniki nek gandrung asih sandalan apa mboten? Iki napa sapa kok iki? Ya iki kok sandalan nek gandrung. Mboten sak. Kok panjenengan menika wis sabar lho. Nek kula wis tak sampluk iki. Menapa panjenengan ugi gadahi Mangke rumiyin panjenengan menika mau asmanipun kula Joko Kali. Joko Kali iki. Laras badhe wonten. Wedan. Itu ben suarane Iki lho paksaku kok. ben suarane kok mundur iki. Nggih. Ngoten kok. Ora jaran bengi. Ditukul sithik. Iki ora rampung-rampung kok. Sapa ngiyok niki? Ngombe mboten? Kaya Ngombe mboten? kalau diombeni Ben panjenengan. kok. Mboten. Sing ngombe apa sing giliran dheke ya. Kakang Joko Kali, ngaten nggih kula yen ngaturi panjenengan. Tepi. Nyuwun pangapunten lho. Menika wau nalika kula ngertos panjenengan menika janipun yo tratapan. Aku ki durung tau duweni rasa sing kaya ngene iki kok iki kaya deces ngaten lho. Dadi atiku karo kowe padha. Astinipun inggih kak mboten menapa-menapa to. Ya ora apa-apa. Yo. Wis tak aturi to. Kok mau menika ditentang dhisik. Dirangke sikile ngaten lho dadi ora mayem-mayem. Kula kinten yen panjenengan menika menapa pun dawuh menapa ngaten kok totok-totok. Ning rak mboten menapa-menapa to menawi kula caket kaliyan panjenengan. Boten napa-napa.
dereng datang bojo. Toh, Nah, sapa ngerti mengko nek kula menika jebule panjenengan iki wis duwe bojo. Kasturipun dereng kali. Nek ngono ya mboten wae nek wis suwe lho. Ijek ting-ting tenan. Isi ting-ting. Joko ting-ting. Pak payah gredeg to panjenengan iki kok wis diculke rasane mriku. Mergo Kenapa? mergo rasa tresno sing gedhe marang sliramu. Saestu. Iya. Dasare piyayine manis, ayu, suarane apik. Ya kaya ngene iki kan ndadekake ora kuat ing ati.